Iku sopo? Balik kowe sapa? Iku kamaran aku. Ah, Buat dewe buta. jadi bati buta. Sing jogo ana tribuyung ini. Kenalake. Aku juru layar tok kabur kanina. Iki Sepak kowe. masa nyepak tok sikile melantet. Sepapoan we. Kenalake. Ah, Aku bobo pati angkat duto. bobo pati angkat dua tok. Angkat duto. Angkat buta. Sing jogo negeri koyo kene. Kang jogo Kowe sapa? nalake aku juru layar saka kabur kanina. Layar saka kabur kanginan. Iya. Layar. Ah, Kowe rene sapa? jane kae Iya. bijak tulik. Matutan tulik. Layar. Ah, Kowe ora ngerti. Kowe negeri koyo ora ngerti diangkat karo menungso. kabur ta. Jeneng sirut luwek tenan. Layar. Melek telung bengi lara boyok. Sempit tak jolong. Kowe ora ngerti. Kabur. Tembok sendeni kowe apa? Embole. Ana maning le. Aduh benjing kok. Jere mana maning kan? Ana catok kae. Ade lur. Kowe wedi le. Jadi piye buwe iki le? Iya. Mamane buta. Ah, pada kan orang komplek orang mamane. Iki ngalas iki ya. Waduh, ora ngerti mamane sering komplek kowe. Mau sering merosot iki ya. Kowe iku Kon mari merono. Ngacak. Ngacak. Ah. Ayo kowe sapa? waduh, kowe tambah arame. Ya iya. Kenal lagi. Ingsun Sang Prabu Jiwaraja. Ande Pawoso negeri koyo. Puasa. Sabale sapa? Kenalake. Ya, Aku juru layar saka Afrika. jana Sirawani mlebu negeri koyo. Kadya, oh layar. Matutan tulik oh. Sendi. Angko kontol. Waduh, potongane gunta. Nah, Iki kok kontol. Ngomong barat. Iku cilik ana butihe. cilik temene pendhuwur. Iya, Ya kau. mareng ising kowe. Pantes sih. Ayo kongkon rene. Oleh kok duit panggil. Iya. Ini. Waduh, tangit Jawa. Aduh, gila Jawa. Juruk mati. Modi. Ah, Aduh, kemana tribu ini arep ya kopi terus sajrone alas. satu guru. Iki sapa yai? Kurang ajar kowe. Kenalake, Ya. aku bobo kadang kejuto. Ah, Sing jogo negeri koyo kene. Kang Joko Wono Triboyo. Iya. Ah. Kowe sapa? Juru layar. Kamu? Juruk mati. Ojo kurang ajar. Kau irau. Iku mau dulurku layar. Iya, mana sih Kowe layar. Mati. Wot gede. Iya. Gede. Ah,
Kowe adoh saka kabur kanginan. Hah? Arep apa? Kelewing sak jroning alas. Wadi, Ya. yen geleng-geleng sajrone alas. Ah. Lu kudu baju kabeh. Ngono kene. Iya. Ya. Kok bos piye? Keras iki. Pajak. Enak ana sing sampe kono. Iya. Ning kono. Tenan ning guri. Lain sing ora Aku ngono. sendiriane ning guri. Oh. Ya itu. Ayo sapa kan dadi jeneng sira. Juru kemadi Kakak iki mati. kabur kanginan. Tenan sira wani ngono gono Tribaya. Iya. Kadhe apa? Ngatur kakak. Sing ndi? Capek putih. Waduh. Iku. Iya. Padha buntek ke wong telu. Ya ukurane mulai sakmono iki kau. Ayo kongkon rene kakangmu. Kakak ngono rek. Ya. Wis kang hati-hati ngadepi kakak. Ayo kongkon rene. Yes. Kowe senjata bodeng, Mas. Giliran Makan kok pecah. pecah. Ora tuh keras. Waduh. Oh, masakan butuh. Saya iki pemimpin. Oh pancen bener lah Mas. Celaan urutane padha. Iya. Ora ana sing dhuwur. Lo memang sak dulur bojo. Wong sing ketok muda dhewe ka Mas. Sing iki paling tua dhewe. Lo mau ada dulur kang sing mesti tuwek. Celaan adikmu. Paling enom. Lah iya, Paling bengok kabeh. bengok ya. Wis dia paling enom paling bengok. Kowe tak kok dhewe ning kono kowe. Kok aja tak butuh. Salam rapor. Wong ka Mas. Jaga dewa badur ya jaga. Wes sok ada di tas anu. Mari sira. Koi terus soal sing kaya Ayo, penalati itu sakra Gusti Kabeh pangawas sadurunge ana sebale sapa. Prabu Singaraja yang kita memarang isun. Pancen bener. Aku dari tambur layar kemudian. Tambur layar Jangan ditawani mlebu Tribaya. Kadhe apa tambur. Singaraja sampai telu tompo. Tambur layar kemudian wani ngleboni sakjane ana Tribaya. Cuma siji ngiringi panggalan isun. Jalan. Jangan sira wani mlebu Tribaya. Cuma ngiringi Pandoro. Iya, Rene tambur. Yang mengkono Pandoromu aja rene tambur. sing hati-hati sira kabeh. Ayo Panggalan isun. Oh, kok aja kan butuh. Jangan sira wis nunggu. Sampai tinggal madu aja motor. Wani mlebu Tribaya. Cuma ngiringi Pandoro ini. Nang bakal tambur. Kopai. Hati nang udiane. Es teler ae. Wis umbi. Wah. Barang mlebu. Cuma delok idi ning jero. Jangan mana kerajaan baku. Wong bagus. Sapa kan dadi dosa ana. Wes sama sing nang Ilu melang apa? Melang ijen pada ijen kepertangan. bener sing kok salah sing kaya Panjen pada. kenal lagi itu Prabu Singaraja kandhe pangawas sadurunge ana Tribaya. Sebale sapa? Atas Prabu Singaraja. Ngerti yo. Aku kan Raden Panji. Jalan Raden Panji Sumera. Karena sira ati kok disiran dosaku. Suwaneng dosa sadurunge ana Tribaya. Kadhe ora Raden Sumera. Sang Prabu Singaraja kabeh ngerti yo. Iya. Raden Panji Sera adotan nang pesisiran Selatan. Sampai temenan sore bakal ngobrol tapi jalan negara. Jalan ke
Nasiban ditagih jangan sira bali awal monggo hormati Prabu Singaraja. Raden Panji berarti mangane balik kamar materi Raden Mansumena apa jeneng sira ora iman karo bagus Raden Mansumena ora eman arep apa kowe Sang Prabu Singaraja. Raden Mansumena jangan sira selalu jiang ragu suci mana saat dikata kowe sira saksi Sang Prabu Singaraja. Kowe kan ora balik tenan kok. Aturan main. Saumpamane aku berdiri nganggur butuh. Saumpamane aku kasaran sampai mampu. Lo maju. Sampai kasaran ade mampu. Siro. Hah? Terus dia gen nyandak wae burai. Nyandak ana manja. Ana burai. Sajo wis pengasan teko memburai. Oh, parek dia yo aturan mana? Cadak ngecek berian, cadak cek. Wis jancang ana melakau. Bolos ya ya. Sambel sisarono. Panji Sumera. Ojo bapak ditagih. Niat ngobrat abrit wana Tribaya Bali yo Panji Sumera. Kira apa buta? Aku gawe sambel lek ngobrat abrit awakmu teko wana Tribaya. Jangan jera apa sing brio-brio kok dhewe Panji Sumera. Kowe ora ngrungu kabar Sunan Triwa. Apa wae diangkat buta ora apa-apa kalau Pandhi sisane krita. Tak sibatake sirmu. Mana sih kok kali tau? Ayo tandingan Panji Sumera.